Bergembira, bergembira semua. Janganlah sampai saudara, saudara rasa kecewa. Marilah kita jaga bersama martabat kesenian kita. Bersama kesenian Soraya Kawatar jaya selama-lamanya. Bergembira, bergembira semua. Janganlah sampai saudara, saudara rasa kecewa. Marilah kita jaga bersama martabat kesenian kita. Bersama topeng ireng bergembira, jaya selama-lamanya.
Sing kalem bolo, kabeh sedulur. Oke, tertib ya, Bol. Tertib, oke, siap. Matur nuwun datang para pabriksa, senajan rame tetap kondusif nggih, matur nuwun. Si. Acara para kanca atur pambagyan dumateng para rawuh sedaya matur nuwun seteng rawuhnya ing pakepalan wonten dalu punika mugi Allah ingkang maha kuwasa karasa paring nugrah para putra atur pambagyan nuwun mring bapak ibu sedaya. Kabeh sedulur boloku. Woi bolo sing ayem kabeh, Cuk. Se. Kabeh sedulur iki. Aja gelut, Mas. Nanggap kesenian ki ora sithik duwite bolo. Rene mek gari nonton ayo gegeran wae. Sing ayem ngono lho. Se. On bali wae sing gelut wah. Cekel wae, cekel. Langsung diamanke. Mas, permandek Mas, dulu Mas. Aman boten iki nggih. Aman nggih. Lanjut nggih. Ya.
Sasat kawa gendeng tresno banyu bengawan sinara cahyaning bulan lir sewu tian alera buka kenangan. Sing kalem-kalem bae, Bro. Satu. Dimohon dari grup Surya Kepadar tenang. Sing nang ngarep dodok. Gak dulu ya.
Yo. Yo. Mas anggota Surya Kawedar rasa melu-melu Mas. Pripun, Pak? Hah? Pripun Pak Ketua, lanjut boten? Sayonara. Selesai. Pon nggih, pon. Hei. Sampun. Niki dari saking atasan nggih. Mohon maaf, ini dari Bapak dan Ramil dan Pak Polsek suruh selesai. Udah, ini masuk selesai. Mohon maaf semuanya, mohon maaf. Sing slow Mas, alon-alon Mas, Prabowo Mas. Bon Mas, bon Mas. Sekali lagi dimohon kru Oke. Surya Kodar harap tenang. J. Lebu. Oke. Jancuk kowe. Sapa kuwi? Suarane sapa kuwi? Parane sapa ya? Suarane sapa kuwi? Kene Rene, miki maju gorene. rene. Miki gorene, Wes. miki gorene. Oke. Aku ra seneng sing suarane elek. Miki gorene. Oke. Gorene miki. Cek. Pon Mas. Oke. Sekali lagi sebagai seniman dan seniwati dari Surya Kodar diharap tenang, lebih sabar. Gini iki amargi penonton boten kondusif nggih. Saking Pak Kapolres keputusanipun cekap sementen. Nggih.